tawa diasmu. Tawa kan rewol. Ganteng ngene kok tawa. Tawa tengah Mas iki terus awak dhewe iki ning kene kok lapor Mas. Hah? Ning kene kok lapor. Wah, bener kok lapor ati ya. Lah paling kok ngateli tukang ndang. Iki nyap. Mas, mas. Ora sik. Ora sik. Yo sik sik tetep iki lho. Ben bongko kowe ya. Aja ditiru guna bongko. Oh, ayo. Yo lapor ini. Mohon salam sik, Mas. Salam sik, heeh. Yo. Thank you. Salame be salam ya, salame. Oh, lawan genten yo kok ngene iki. Ketara ora Islam kowe. Ora Islam biasmu ngono. Lah apa agamamu? Islam. Lah yo ora iso salam. Iso kowe. Iso ngono. Ya jal kowe. Oh. Eh, salamane be, Mas. Salam. Oh, salamane be. Salam. Waalaikumsalam. Gua kelo. Untuk ora tampil tok. Hah? Untuk ora tampil blonyor karo pere. Salam. Salam yo waalaikumsalam iki lho. Lah piye? Sing ngono piye? Ngene. Piye mau? Loh, ratu. Ratu lah. Piye Mas? Eh, sik. Assalamualaikum. Oh, kuwi. Iku mau. Yo. Yo, bener. Eh. Thank you. Thank you.
Yeah.
Hormat.